Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadiyu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid dharain, amin ya mujibas sa'ilin. Fa'alal mu'min mongko wajib ing atase wong kang duweni iman, wajib apa ayat tahida ngati-ngati ijtihad nemen-nemeni mukmin fi daf'ir riya'i ing dalem nolak riya, nemen-nemeni bersungguh-sungguh menolak riya an nafsihi saking awake wong kang duwe iman. Wa alla yakuna lan arep yen ora ono, wa alla yakuna lan arep yen ora ono lahu iku kedue mukmin apa niatun niat wala qasdun lan ora duwe tujuan sapa mukmin fi jami'i taati ing dalem sekabehane ketaatane mukmin wa ibadatihi lan ibadahe mukmin illa taqarruba angin niat ngeperek ilallahi marang Allah wa talaba thawabil akhirah lan luru ganjaran akhirat. Fabidzalika mongko sebab mengkono niat tujuan taqarrub yakhlusu bisa selamat sapa mukmin minar riya'i saking riya, wa yaslamu lan bisa selamat sapa wong mukmin min syarrihi saking olone riya, wa baliyatihi lan cobaane riya. Insyaallah mun ngersakake sapa Allah Gusti Allah taala halim mohon luhur sapa Gusti Allah, maka memberi nasihat kepada kita al-Imam Qutbil Irsyad wa Ghausil Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, fa'alal mu'min maka terhadap orang yang beriman ayat tahida supaya bersungguh-sungguh berijtihad fi daf'ir riya di dalam menolak riya an nafsihi dari dirinya. Maka karena riya adalah muhlikat, salah satu sifat yang menghancurkan diri manusia, dan menjaga diri dari riya hukumnya adalah wajib. Maka siapa yang ada riya di hatinya berarti ia fa'alaihi itsmun, maka ia memperoleh dosa. Maka seorang yang beriman hendaklah berijtihad di dalam
menolak riya, bersungguh-sungguh menolak riya itu dari dirinya. Wa alla yakuna lahu niyatun, dan hendaklah orang beriman itu tidak ada niat, wala qasdun, tidak ada tujuan, fi jami'i ta'atih wa ibadatih, di dalam segala ketaatannya, ibadahnya, tujuan utama adalah illa taqarrub ilallah. Apapun ketaatan yang dilakukan, bekerja niku ibadah sing paling suwi. Makanya wong bekerja dengan baik itu jalan swarga. Jam 8 tekan jam 4 sore bisa ora ngapusi wong, hebat niku. Paham nggih? Maka para aulia ya bekerja. Ora kok wiritan buka sajadah metu duwite nggih. Sampan ibadah di sholat tekan takbir pernah nggih, bisa tidak membohongi orang. Padahal bisa saja justru dengan sholat membohongi orang lain, membohongi Allah, dan membohongi dirinya sendiri. Apa maneh ibadah sing suwi. Jadi taat ibadah itu tidak harus sholat, puasa, zakat, banyak. Paham nggih? Tetapi semua tujuannya itu yang pertama adalah diniatkan lillah, yakni taqarruban ilallah, karena mendekatkan diri kepada Allah, ngeparek DP supaya dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bun niku sing paling dasar, itulah yang dasar. Sampeyan sowan rengon kiai niate taqarruban ilallah. Apa maneh nek sowan rengon guru mursyid nggih wajib diniati Pak taqarrub maring Gusti Allah. Hubungannya apa? Aja meneh kok mursyid kena taqarrub ilallah. Wong sampean nyingkirke watu nang pinggir dalan kon ana wong kesandung dikena taqarrub ilallah. Paham nggih? Makanya ketika sowan seorang guru mursyid, adabnya ini hendak mendekatkan diri kepada Allah. Wa ibadah akeh. Medek habaib yo niate taqarruban ilallah. Paham nggih? Wong idkhalus surur fi qalbil mukmin be nyenengke karo wong sing duwe iman be termasuk ibadah. Semua ibadah itu diniati untuk Allah. Niku sing utama. Paham nggih? Wa ana berbuat begini untuk Allah. Niku sing utama. Jangan memandang makhluknya, jangan memandang bentuk manusianya, jangan memandang benci dan cintanya, jangan memandang suku ras dan agamanya. Mandenge untuk Allah, walaupun itu sulit nggih. Lah Allah itu bagaimana? Ya nyatanya Allah wong kafir itu di melasi pura. Hah? Wong pemenang wong mukmin kepu sapi iki diuripi pura. Hah? Lakon dhewe Pak mateni iki priye? Itu semua Allah saja. Padahal sing duwe hak membunuh, sing duwe hak menghidupkan, mematikan itu siapa? Orang kafir saja diberi hak hidup ora? Wah, andaikan memang orang kafir itu boleh dibantai, dibunuh, mestinya sing luwih berhak membunuh sinten? Allah. Wong Allah niku gampang. Nek sampeyan engkau tidak ridho dengan ketetapanku, tidak sabar dengan cobaanku, carilah Tuhan selain aku, carilah bumi, langit selain kolong langit dan bumiku. Penak ora Allah ki. Padha ana wong nganggep Indonesia iki negara kafir, negara tauhid nggih.
Lah dene arek pindah di Indonesia sing menurut dene negara apik ngendi gampang napa mboten? Kok jarang gawe bom panci atas nama ibadah nggih, gawe bom bunuh diri atas nama ibadah. Gampang sih. Sampai nang Medono ra betah, pindah nang Landung Sari karang wong Medono nyengit-nyengit. Nang Landung Sari tanggane ora penak, omahe didol pindah Medono sing penak. Kok urip kok digawe apa? Hah? Nek pancen sampean wis ora ridho karo pemerintahan Indonesia, tidak mau hormat kepada merah putih, tidak mau memperingati 17 Agustus yang semua itu bid'ah, pindah sih. Hah? Endi sing menurutmu negara ki sesuai karo hawa nafsumu apa Palestina? Enak ora urip niku. Sareng, hah? Lah nek kowe wis ridho, ya wis nang ndi bae penak. Hatta kowe urip nang Amerika. Nek atimu ar-ridho bi qadaillah, takorup karo Allah niku nang Amerika bisa. Paham nggih? Nang Israel bisa. Memangnya menurutmu nang Israel ra ono wong Islam? Wong Israel agamane Islam ya ono, Cina Islam ya ono, Jawa non muslim ya ono. Paham nggih? Banyak napa mboten? Kabeh apapun ibadahmu kan ana wong akale cekan apa nek Pak sowan guru mursyid kok niate takorup ilallah. Niate Pak ngresah karo Allah, niate Pak curhat karo Allah. Wah mikir keduduran guru mursyid. Wong nyengker kedom nang pinggir dalan pene niate takorup ilallah bi Allah demen, Allah perek. Ono wong perek karo Gusti Allah gara-gara nulungi seekor anjing, paham nggih? Para aslafuna mengisahkan, paham? Ono wong takorup dekat dengan Allah gegara ia menolong seekor anjing. Ono wong dekat dengan Allah gegara ia kasihan kepada seekor lalat. Paham nggih? Ana wong dekat dengan Allah gegara ia melihat tulisan Allah terserahkan di jalan lalu ia ambil. Taqarrub ilallah ini bentuknya banyak. Bahkan paham nggih? Fi bud'i ahadikum, bahkan di dalam kemaluan-kemaluan kalian bisa ngusarana taqarrub ilallah. Pengembul buju niate taqarruban ilallah. Paham nggih? Donga Allahumma qawwili dzakari fa inna fihi sholahan li ahli ping 7 jam bekan wis jimang 5 jam kuat. Paham nggih? Wis dicacak burung done Ustaz Jumhuri. Kuat suwi ora? Hah? Padahal urung tahan nafas kok. Hah? Kuwi ibadah bukan hal yang tabu. Paham nggih? Taqarrub ilallah. Karena wong sufi iki ngawur wong kembul bojo kok jare mendekati Tuhan, jarene Ibnul Arabi. Aku mendekap istriku yang cantik, di sanalah aku dekat dengan Tuhan. Itu kegoblokan yang nyata sufi. Yo sing goblok iki kowe, paham nggih? Hah? Rasulullah ngendika nang hadis sahih wa fi bud'i ahadikum sedekah. Nang kemaluanmu bikana disedekahke krana ana ganjarane nilai taqarrub. Coba nek sampean ndelehke kemaluane sampean nang sing ora halal, yakni tanpa ijab, tanpa qabil itu dadi dosa napa mboten? Hah? Ketika aku menyalurkan kepada yang halal dinilai ibadah napa mboten? Nah, krana sampean Pak ngirim wong tuwa fidyah ora duwe beras, Pak ngirim Fatihah kok ora pinter maca Quran Fatihah, ya akhirnya jima karo bojo. Ya Allah, hadiah ya kok ganjarane saya jima dengan istri ini
saya hadiahkan orang tua saya, tapi kok kenemenen temen, paham nggih? Wah ibadah wong jima kan kaya jihad fi sabilillah, ngetokke tenaga, paham ora? Hah? Apapun nafkah istri itu ibadah napa mboten? Nah, ketika seorang sufi mengatakan ketika aku mendekap wanita cantik di sana kutemukan kedekatan dengan Tuhan. Sufi bodoh jare jebule sing nek bodoh bre. Nah, wis ketemu sampean ana puisi-puisi Ibnul Arabi, Rumi, paham nggih? Mereka ini yang mereka lakukan hanya taqarrub, paham nggih? Untuk mencapai Allah. Melas karo seekor anjing untuk mencapai Allah. Melas karo seekor kupu-kupu karena taqarrub ilallah. Paham nggih? Apapun segala ibadahmu kamu mandengi Allah. Nek mandeng menungso kecewa sampean. Paham nggih? Nek mandengi Allah ya dicaci ora menciut, dipuji ora melembung nggih. Jadi yang pertama kamu pandang makhluk Allah. Jadi ono puisi taqarrub karo Allah ya. Ketika aku mencumbui istriku, di sanalah aku menemukan kedekatan dengan Allah. Jarene sufi iki pikirane keliru. Ngertine taqarrub ilallah ki salat tok. Budune apa mboten? Wah padahal tajir sing sotik, padahal wong dagang sing jujur be taqarruban ilallah. Paham nggih? Hah? Jadi dijadikan semua ketaatan ibadah itu nomor siji mandenge apa? Allah dahulu. Sebab nek kita mandeng menungso kok penilaiannya macem-macem. Paham nggih? Hatta kowe ibadah nafkahi bojo baik secara lahir maupun batin. Hatta engkau menyayangi anak istrimu. Hatta engkau mendoakan ampunan bagi orang-orang yang membencimu. Entah engkau menyayangi sesama makhluk hidup. Tujuan utamane ilallah, hanya untuk Allah. Niku sing utama ditata atine sing kaya ngoten. Pokok lillah. Paham nggih? Mandenge apa? Allah, walaupun kok akan diuji. Kaya para sahabat ketika Rasulullah sedo ya tetap berjuang ke Islam. Ketika Rasulullah meninggal dunia, mereka tetap memperjuangkan Islam sehingga Islam sampai menembus ke seluruh dunia sampai tekan Indonesia. Teko pada zaman sahabat. Islam masuk ke Indonesia ini pada zaman Khalifah Utsman bin Affan apa ratok? Ora zaman Wali Songo nggih ora. Wali Songo wingi tok. Jadi Islam masuk ke Nusantara ini pada zaman apa? Sayyidina Utsman bin Affan nggih. Nyatane makam anak sahabat ya ono sing wis nang Indonesia, putu sahabat nggih. Nang luar Jawa nggih. Niku sebuah contoh saja makam Fatimah binti Maimun Leran Gresik niku Syekh Abdul Qadir sih. Cara gampange urung lair Syarifah Fatimah wis sumare nang Leran Gresik. Tau ziarah urung. Wong Islam paling tuwa di Jawa arane Syarifah Fatimah binti Maimun makame nang Leran Gresik. Nang nisannya 470 Hijriah. Syekh Abdul Qadir lahir tahun 470. Ya ora. Karena radhiyallahu anhu wulida tahun pira? Sab'in wa arba'in mi'ah wa nang manakibihum. 470 Hijriah wa nang manakibih kisah. Ya ora. Berarti Syekh Abdul Qadir burung lahir iki wis ana wong Islam nang kene ora? Leran Toloran Gresik nggih. Niku kaya mono ibu hawane tanah Jawi nggih.
Sementara Maulana Malik Ibrahim sing diarani jari ngiringi Syarifah Fatimah untuk dinikahkan dengan Prabu Majapahit. Nek kok iso maca tulisan Arab wafate 882 Hijriah. Saiki 882 cukup 470 pira coba. Hah? Hah? 400? Kok iso ketemu jalan-jalan bareng di priye mitose? Hah? Hah? Paham nggih? Wali Songo Maulana Malik Ibrahim jejeran Songo. Komik cerita apa? TV. Engko Maulana Malik Ibrahim ngeter Syarifah Fatimah nemoni raja. Temu kira tau. Paham nggih? Ambu teh iso maca tenger ora wonge iki. Nek siaro yo cuma mbak luru berkah. Mek sugih apa diwaca dipelajari, paham nggih? Wong tulisane manuskripe prasastine iso diwaca. Niku semua yang diniati mereka ini sampai tekan dindi Allah nendeloke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sedo wis agama Islam bubar ora. Tapi sing didelok Sayyidina Abu Bakar. Makanya aku biar Mbah Yai Abdullah meninggal dunia saya ngomong sampean zikir la ilaha illallah. Sampean iman tiada Tuhan selain Allah krana Mbah Yai Abdullah. Mbah Yai Abdullah sekarang sudah meninggal dunia. Silahkan sing wis ora pak ngamalke toreko. Silahkan sing wis ora pak ngamalke ajarane. Monggo Mbah Yai wis sedo. Tapi nek sampean la ilaha illallah karena Allah, ya Allah tidak akan meninggal dunia. Paham nggih? Ya sama, sampean ngedake manake. Kadang santri niku cok ana sing pikirane cethek. Yo niate taqarrub ilallah. Taufikur Rahman Abil dan wani teko ora teko sing disawang Allah. Nek ora ana nyonge yang jengkel nesu. Padahal sampean manakib ki sing diundang Syekh Abdul Qadir napa kula? Kanjeng Syekh lha kok nyong dipadake karo apa? Kaya-kaya luwih seneng nyong daripada apa? Syekh Abdul Qadir. Ada atau tidak nih sampean mutaqarrab ilallah ya seneng. Baca ratib ana aku utawa ora ya. Mung biasa pemula, cok isi butuh apa? Penyemangat nih, tapi belajar meningkat sedikit apa-apa wis disawang apa Allah hatta mau sampean Pak ngembuli bojo diniati taqarruban ilallah donga paham nggih Allahumma jannibni wa jannibi syaitan terus piye namanya marusak tanah pimek selamat apa kuat suwi Allahumma firli zakari fa inna fihi salahan li ahli misalnya akeh dongo itu bentuk apapun yang kita lakukan ngejak anak jalan-jalan atau ngejak bojo turu bareng kuwi kabeh bisa nggo sarana taqarrub ilallah. Paham nggih? Ojo dianggap taqarrub ki hanya salat ibadah maca Quran yo nek bisa. Ya apes-apes ora iso kae iki kembulan karo bojo be kena nggo sedekah. Paham? Ojo meneh kok Fatihah. Ila ruhi Syekh Abdul Qadir ila ruhi almarhum fulan al-Fatihah luwe entuk ora? Fatihah jelas Al-Quran. Wong kembulan karo bojo bisa diilah hadrati ya. Wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Di dalam kemaluan-kemaluan kalian kena nggo sedekah. Wong pernah kok lebih mau aku ngei nafkah batin karo bojoku ya Allah pahalane tak kirim ke wong tuaku karang wong tuaku sing ngawinke aku mangke nyong iso jima. Sah napa boten?
Hah? Kok Fatihah ditakoki? Takok hadise sahih. Paham nggih? Niku nek wis tak jawab kok kuwi wong sing anti amaliyah wong mati. Apa amaliyah orang hidup sampai kepada orang mati jawab, bukan itunya yang kami bahas, tapi mangane sego, mangane selamatan ku sing tak bahas. Ya ora nontek tak bahas meneh lah sego selamatan ya halal, tempe ya halal, isone haram priye. Biasane kok muntire nang ngono kuwi ketika tok hadis wa fi butai ahadikum sedekah dalam kemaluan-kemaluan kalian piye ono sedekah. Wa sedekah iki badan apa sanes? Paham nggih? Nah niate sufi-sufi iki ngawur ini kebujune kok jarene merasakan kedekatan dengan Tuhan jarene. Jebuna sing kudu sing Jalaluddin Rumi Ibnul Arabi apa wong-wong sing ngunekke sufi-sufi iki ngomong ngawur. Hah? Urung tekan barang wis tekan iki pri kebuka ora pikiranmu. Hah? Kowe luwih ngrasa per karo Allah ketika jima apa ketika sholat? Ora kabeh nek kowe paham nggih. Jima ya kelalen pangeran, sholat ya apa maneh tambah ra karuan. Isine menungso tok. Paham nggih? Niku prinsip utama. Nek kita orang beriman, Allah yakuna lahu niyatun. Hendaklah ia tidak memiliki niat. Wala qasdun dan tidak memiliki cita-cita tujuan. Cita-cita iki qasdun iki besok saya mau pergi ke Jakarta, ya ini qasdun tujuan. Tapi ketika ngesuk mangkat areng Jakarta, iki arane niat, makane niat mesti kan dalam bahasa Arab, tapi niat bahasa Jawa rung kelakon kok diarani apa? Niat wis Pak ora karang niat bahasa apa? Jawa saja. Niat dalam bahasa Arab ketika rek mangkat lah itu namanya apa? Niatnya guru ngarane tujuan cita-cita. Apapun cita-citamu, niatmu, entah kuwi hasilnya engko cacian makian ataupun hasil puji-pujian, tetapi tujuan utamamu di dalam ta'atik wa ibadatik, di dalam ta'at dan ibadahmu itu tujuannya yang pertama Allah taqarrub ilallah. Sowan dengan guru mursyidun nawa itu taqarruban ilallah. Nyone dengan bahaya kok kuwi. Tekan ngelawang ini biasanya setekan lebu pintu mus nawa itu taqarruban ilallah. Innal musiina qad ja'u lidzambi yastaghfirunallah. Inilah pendosa datang kepadamu agar dosa-dosanya diampuni. Biasane ora kok ki muridmu Mbah Yai iki kok ki ora wis palangu ngrasa apa inilah muridmu yang pendosa, semoga Allah ampuni orang ini. Amin nggih. Niate tak korup ilallah, bukan sekedar Pak memuja tenger utawa Pak apa. Taman mangkat ring pasar kerja ya niate tak koruban ilallah. Paham? Jadi wong nek wis paham niku taqarrub karo Allah ki jami' taatih wa ibadati. Di dalam ketaatan dan ibadah. Wa ibadah niku ada yang secara sempit, ada yang secara luas. Bahkan menyingkirkan batu kerikil, kuatir nang gloki wong nang dalan ibadah ora. Hah? Paham nggih? Niku sing utama. Jadi sing mau pandeng apa? Allah baik. Nek mandengi Allah ku ayem. Sampean niku melakukan apapun nek mandengi Allah, wong Allah saja menerima perbedaan. Allah saja menerima orang yang tidak menyembahnya. Maksudnya menerima itu Allah orang nek ana wong non muslim gagian dibunuh napa mboten? Allah saja menghidupi, anjing menghidupi, babi menghidupi, non muslim menghidupi. Cuman wong sing iman karo Allah Subhanahu wa taala, musora uripo nggih niku contoh
Paham? Sampan titik guru mulang murid ya niate taqarruban ilallah. Sampan sing guru nikah pak nikah diniati taqarruban ilallah. Sampan ngomong anak diniati taqarruban ilallah. Taqarruban ilallah jami taati wa ibadati. Kau sering tak suntuk ke riwari. Ana nyawang Allah niku enteng, sampean dicaci maki niku pangkate apa sampean? Wong Allah dicaci maki, paham ora? Sing ngaci maki Allah enten apa mboten? Sampean sok sering nggih. Ora sugih-sugih iki pire Gusti wis ndonga wis wiritan. Aku wis ndonga kok ora dijawab-jawab iki pire Gusti. Nang ora sing Allah iku aku sare Gusti Allah. Paham nggih? Jare Allah iku malam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala na'ma'i falyatlub rabban siwa'i. Kalau engkau tidak rela dengan keputusanku, apa yang aku berikan padamu kok sampean ki ora trimo, falyatlub rabban siwa'i. Carilah Tuhan selain aku. Makanya nek kula kelingan hadis qudsi niki kula urip wegah ngresah niku muni aduh pinyong sok gelo. Lalen kaya waduh ini sok gelo. Terus pangeran berarti ngongkon yang pindah planet iki. Ora usah ngresah tapi gue seneng-seneng bae. Susah kok digawe apa? Seneng pangeran Google asalane ora wong kakean apa. Lha sing nganti kondo kowe Gusti Allah kalau lihat lu happy aja paham nggih diniati kabeh taqarrub ilallah penak. Aduh sithik kok aduh ngakal bener ruwet aduh. Jare Gusti Allah metu di planet sing dudu apa? Pangerane dudu aku lha sing ngono ngendi? Ana ora carilah Tuhan apa? Selain aku, ana ora Tuhan selain aku iki, ha? Ora ngresah iki asline. Kowe duwe hajat kurang sak senti iki tekan begitu kowe aduh mundur maneh. Kowe ndonga ya Allah, berilah saya istri yang cantik. Wis ndonga 5 tahun umpama jomblo iki, kurang sebulan pak entuk bojo ayu kowe ngresah mundur maneh 5 tahun maneh. Allah ora seneng nek ana wong paham nggih. Kakean apa tidak ridho dengan apa ketetapannya, tidak sabar dengan ujiannya, tidak bersyukur dengan nikmatnya. Carilah Tuhan apa selain aku. Inilah ibadah niku pirang-pirang. Asal engkau lakukan semua dengan senang hati, semuanya menjadi apa? Penak, semuanya menjadi nikmat, semuanya menjadi indah. Paham nggih? Jadi ketika engkau ingin memandang manusia sebagai prioritas utama, segeralah engkau mengingat Allah dalam segala tindak tandukmu. Khidmah karo guru niate taqarruban ilallah. Bahkan taqarrub ilallah niku paling cepat khidmah karo guru. Wali-wali niku tuh cepet dadi wali karena khidmah karo guru. Abdul Qadir ngenteni gurune 3 tahun. Kanjeng Sunan Kalijaga ngenteni gurune nganti kedarung turu ngelumut nang pinggir kali. Khidmatus syuyukh qurbatun azimah. Khidmah kepada para guru. Mugane ana wong tirakat ora tau ngaji kaya mbuh-mbuh uripe kok enjoy happy otok tapi kok duwe makomat sing dhuwur. Lah karang padha karo pusata ya paham nggih. Melu apa kecipratan. Ilmu niki ra sepiro tapi cok mandinan nggih dongane wong kae. Paham nggih? Niku karena dia berkhidmah kepada Allah. Nyoron apa mboten pati-pati kurbatun azimah ya ujiane apa? Nyor ora kuat ya apa? Terpental nggih. Niku sebuah contoh. Taqarrub niku banyak ngladeni guru ya taqarrub. Paham? Niku Mbah Kyai Saleh Darat niku bojone seorang syarifah.
Syarifah dudu syarifah sing ayu kinyis-kinyis kamal Libanon, syarifah sing penyakitan sing wong wis ra ono sing gelem ngentuki. Ngentuki karo masalah darat, sampane adus bae sandale sing natake. Nyawangi sapa Rasulullah, nyawangi Gusti Allah. Sampeyan kena ngentuki syarifahne akhlake kaya Mbah Saleh Darat nggih. Niate Pak khidmah karo Kanjeng Nabi. Syarifah ki anake Habib Abdul ki arane apa? Syarifah. Niku urung pomo ngentuki Syarifah kon ngumbahi kon asah-asah ya. Besok cok di entuk tapi kowe besok cok di tuntut karo sapa? Kanjeng Nabi nggih. Niku sebuah contoh saja. Mbah Saleh Darat neng entuki Syarifah sing kon Libanon njung gelem paham nggih. Entuane sing wis wong ora seneng penyakitan dintuki diladeni Mbah Saleh Darat sing ngumbahi, Mbah Saleh Darat sing napake sandale nek Syarifah Yadus. Hah? Pantes banget dadi wali besar Mbah Saleh Darat. Ora nyawang rupane ayu, ora nyawang wong kinis-kinis ora, justru sing Syarifah wis Habib itu ya, paham nggih? Nyawangi dudu rupa nyawangi takoruban kuat kowe diuji kok kuwi asal pan dadi wali tok kowe Mbah Saleh Darat ora kuat paham nggih coba di wali kutub dhisik niku contoh kemawon dan cerita ini akeh sing nang ngopo habaib itu hormat karo Mbah Saleh Darat mengagumi beliau berguru kepada beliau. Ya karena memang ilmu ini bukan hanya teori saja. Paham nggih? Sampeyan gelem ngentu istripah ya sing kaya Lebanon apa kok Syria, paham nggih? Sing urung bangkrung misal. Ane delok rupa ya. Ora usah, Mbah. Ora usah, Mbah. Hormat nyumpit gelem. Mbah Saleh Darat deloke dudu apa? Rupa deloke iki tak anggo jalaran aku tak korup ilallah sing ngumbahi sing natake paham paham nggih menjadi derajatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama siaran Mbah Saleh Darat Semarang urung awong gurune urung tau disiarai yang pun elgo siaran wis tau urung Mas wis tau ente tau urung San ya tau berarti wis tau. Paham nggih? Nek ngawang rupa ya, serana sing gelem paham nyawane takoruban adem atine ridho bi qada dia wis bojone ayu kinis-kinis kok kuwi ngresah apa paham nggih? Jare Gusti Allah Pak njaluk apa kowe iki ya wis kowe sarilah Tuhan apa jaluk wong kabeh iki kena nggo bojo anutan ya kena nggo takorban ilallah bojo galak ya kena nggo takorban ilallah nggo latihan sabar bojo cerewet ya kena nggo takorban ilallah bojo medhit ya kena nggo takorban apa bae nek kowe niate ngeparek Allah bukan ana wong tenah mursyid iki diposisikan kaya Allah itu kitab Tanwirul Qulub setiap ke Pak Sowan guru mursyid nang ngarep lawange cuman nyumulang kuwi sungkan asale nyong guru mursyid jare darani nyong bilang-bilain. Kok nek nyong nerangke Habib dan ngarang awake dhewe Habib nyong nerangke Syarifah ngarang anake wadok mek dilayani misale dudu kok kuwi kesawet biye aturan kok kuwi wis ana Mbah Saleh Darat yo ora menangi paham nggih. Kena wong sing ora duwe nasab ngentuki Syarifah asal niate khidmah khidmah iki kurbaton tapi kuat ora kowe paham nggih ngladeni karo siji bae putune apa diladeni sing wong gampangane setelah gelem karo Syarifah kuwi wis gelem sampean ayo tak niat sowan rengen guru mursyid niku takoruba itu guru mursyid kaya Allah cekak napa mboten pikirane
nyekep bojone niat taqarruban ilallah bisa melakukan hubungan seksual diniati apa taqarruban ilallah bisa paham nggih ha kowe kelon turu karo bojo niat taqarruban ilallah bisa bahkan kowe iso menikmati malah con nikmat kuwi ya apa timbang tahajud apa tahajud dicaci maki lara turu bae awake ibadah sepanjang turumu. Wong sufi ki apa bae iso dadi apa? Mungkane kate wali-wali ndelok ibadah santai-santai ora. Dijare wali tapi ora tau tahajud, ora tau wiridan suwi tapi kok makome kok apa? Ketip lah ya bekane iso dadi taqarruban ilallah. Wis ketip paham nggih? Nafase bisa dadi apa? Jadi jami' taati wa ibadati, apapun ketaatan ibadah, sampean kudu sing pertama mau jadi prioritas, yang pertama mau pikirke adalah untuk Allah. Paham nggih? Walaupun gue sowan guru mursyid, walaupun sampean sowan ring wong alim, ziarah wali, ojo nyedot keris utawa ke memangnya kedotan iki jenset kok. Paham niku sing nomor 1. Nek wis atimu ki weruh wae Allah, ora heran karo caci maki. Nek atimu ki wis weruh Allah, ora kesenengan karo puja puji. Nek wis weruh Allah la yadurul madah wal qadah. Dia tidak terkontaminasi, dia tidak terpengaruh oleh cacian maupun pujian. Enjoy saja weruh wae ki apa Allah urip digawe enjoy bae ora usah kakean apa ngeresah. Paham nggih? Kabeh kan nunggu sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah. Paham nggih? Bahkan jika jiplong ben aku pinter tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sana. Semendin nang tembok niate tafakur mikir ke keajaiban ciptaan Allah ngumpul ibadah pira 70 tahun. Paham nggih? Ya apapun gerak-gerikmu utoborian niku sampean taqarrub ilallah. Tegese bre sing diinjen-injen sing di DP yang menjadi prioritas itu adalah kita agar mengenal. Dekati kan karepe mek kenal. Karena mana mungkin jauh kok bisa apa kenal nggih untuk mendekatkan diri kepada Allah. Niku motivasi utama dalam setiap gerak-gerik. Wa talaba sawabil akhirah. Baru motivasi kedua adalah mencari pahala akhirat. Fabidzalika maka dengan dua niat ini nek krana ganjaran akhirat kira bisa krana Allah tambah berat ora? Dene ra iso krana Allah berarti krana apa? Ganjaran sing loro kuwi. Maka dengan dua cara ini ya lusu minar riya. Seseorang bisa terbebas dari riya. Wa yaslamu min syarri, dia bisa selamat dari keburukan wabaliyatih dan dari belenggu cobaan riya yang membelenggu hati. Insyaallah taala jika Allah berkehendak, bukan karena sampean duwe ilmu iki utawa sampean krana ngerti kabeh-kabeh iki niati taqarrub lalu sampean terbebas dari riya. Sing membebaskan riya dudu ilmune sampean tapi peparinge Allah. Nek ngrasa sampean nglakoni iki malah aku ora riya ya berarti sampean isi Allah. Iya. Paham nggih? Namanya menungso berarti sik krana apa? Menungso. Keterangan luwih lengkapnya bagaimana insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.